beres to, As? Aku. Oh. Berarti Ora sehat. Ora pati penak awake. sing penak sapa berarti? Sing penak berarti aku. Wih. Telas nih. Habiskan. Oh iya. Ojo semalam wong bagus. Orang bakal luntur. Ora suwe aku balik. Bisa sumanding ana ing sisihku. Oh ya, matur suwun. Si matur sembah nuwun Mas Hayu anak sampun katur.